Sayyidina Utsman ceritane niku singen wonten setunggaling sumur niku nggih wong kafir. Lah sumur niku nek njupuk banyu kudu bayar. Lho. Akhirnya kali Sayyidina Utsman sumur iki mang dituku. Ning kali wong kafir iki ora gelem. Ya wis ngene ae, nek ora gelem sedina sumurem, sedina aku, sedina sumurem, sedina aku. Nah, ya wis deal nek ngono Sayyidina Utsman ngedili nuku sumur. Sedina kanggo Sayyidina Utsman, sedina kanggo wong sing kafir. Delalah wis bar dituku, nek wayah rame pas wayahe Sayyidina Utsman perkorone sumure gratis. Nek pas wayahe wong kafir ki mang sumure ora enek sing mara perkorone bayar. Akhirnya kali wong kafir ki mang ya wis Sayyidina Utsman tuku kabeh. Lho ki ya padha mek wong sing nyewa-nyewa tanah kan ya modele kan ya padha mek iki. Ya to. Pinter iki tak ngene sik ya. Wong kan yo pintere kono padha kali Sayyidina Utsman niku strategine kados ngoten niku. Wis nek ngono sedina nggihku sedina nggih Lho, Sayyidina Utsman wis luar biasa politike yo nek. Ya. Nah, terus kados ngoten niku. Dadi sugih-sugih mantune Kanjeng Nabi niku Sayyidina Utsman ya. Tapi bondone ya dienggo sing apik. Sayyidina Utsman niku seneng ngekaki mangan wong sing luwe. Makanya nek bengi karek ngenteni info, jak mangan ndi Kak ngono kaya ya. Miturut apa senengane Sayyidina Utsman. Ngkai klambi wong sing bedah-bedah klambine. Lah tapi kok tilawatul Qur'ane kok ora mbok nganek sing mbok jak kok mangane tok sing mbok nggo. Lah iki ya kleru, kudune ya kabeh, ngkai mangan, ya ngkai klambi, ya. Ngkai tilawah apa maca Qur'an. Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim. Allahumma iftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wa ansur alaina rahmataka. وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام إنك على كل شيء قدير إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وآل بيته وذريته وبارك وسلم بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بين حضرة جميع إخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين ومن بين ابن مسلم المحسن جميع الملائكة والمرسلين على هذا الكتاب الشيخ dalam sedaya ini kita sedaya guru-guru kita tiang sembah kita sedaya Malil kubur minal muslimin minasyaitonir al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi firli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tasih ditakdir malih saged nglampahi rutinitas kita, kewajiban kita kanthi keadaan sehat wal afiah. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken, kita gunakaken kanthi sasae-saenipun kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya dipun ageni umatipun lan berhak nabi syafaatipun syafaat wonten alam dunya langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten ing dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu hadiyatu wa arbaun utawi maqalah utawa pengucap kang kaping 41. Ila den dawuhake idza arada tatkala ngersakake Allah sapa Allah taala bi abdin kelawan kawula khairan ing kebagusan kamilan kang sempurna. Makalah sing nomor 41 bab 3
niki nerangaken Gusti Allah niku nek pingin dadekno kawulane menjadi baik, ya. Artinya Gusti Allah niku nek ngersakno hamba-hambane menjadi baik niku salah satunya dengan 3 perkara niki. Napa? Faqahahu fiddin. Faqahahu mongko minterake sapa Allah fiddini ing dalem agama. Ai tegese fi usulihi ing dalem pokok-pokoke agama wa furu'ihi lan pang-pange agama. Ini kula terangaken nggih. Usulihi furu'ihi niku nek usul niku sak munggah, nek furu' niku sak mamat iling ora madhengi. Jadi nek tawasul usulihi wa furu'ihi, nek usul niku mbah-mbahe sak munggahe, nek furu'ihi niku pang-pange sak ngisor. Jadi ngono ya, aja salah tafsir. Usulihi furu'ihi gak oleh, gak ngoten. Berarti ora urung roh maknane usul niku napa, furu' niku Bon nggih. Nomor 1 kula jenengan sedaya nek dikersakno kalih Gusti Allah dadi wong apik, 1 nggih punika kita sedaya bakal difahamkan tentang ilmu-ilmu agama. Gitu. Makanya nyuwun sewu bedane ilmu kalih bondo. Nek ilmu niku iso njaga awake dhewe. Tapi nek bondo niku awake sing njaga. Nah, contohnya misalnya awake dhewe duwe ilmu, apa nglakoni apa lah, terserah pokoknya nglakoni apa wae lah, maksiat dan lain sebagainya. Nek duwe ilmu ora oleh iki. Duwe ilmu wayahe jamak qosor, jamak takdim qosor yo ngerti bahwa kula nate marai nderek wong ngimami delalah ketok yo pinter, ternyata yo ora pinter. Artinya iki lho wong salat maghrib kok dijamak kok dikosor. Ya, aku lah yo makmum yo kleng-klengo, wong maghrib kok dijamak, nek dijamak oleh tapi kok dikosor. Lha kuwi berarti ilmune kan yo kacau. Lah wong maghrib kok dikosor. Nah, saugel. Nah, artinya nek mangkae sampean sawaya-wayah nek lelungan ya sing oleh dikosor niku kur salat sing papat. Paham nggih? Jadi nyuwun sewu, enek neh banyak perdebatan nggih. Contone kaya nek wayah nikahan. Wayah nikahan niku kadang wong niku sing ngantene ora salat mulai zuhur sampai asar. Gitu. Nah, iki sampean ngono men wae. Ya. Kira-kira ngono. Dadi nyuwun sewu, nggih kula paringi wawasan bahwa nek di dalam hal ngoten niku enek jenenge jamak oleh, jamak dalam hal ngoten niku oleh, tapi gak kena dikosor. Jadi sing niku wayah teng pondok. Ya, pas kula sowan teng Pati niku diceritani bahwa no Pati niku nek teng pondok Mbak Zakia niku lho nggih. Nek wayang bulutan niku mulaine zuhur sampai ape maghrib. Lah, salate niku dijamak no salat zuhur. Berarti kan no ngarep ben asare kok ora ketinggalan. Enek sing ngomong seperti itu dawuh Mbah Yai kaya ngono kuwi mang. Tapi nek jamak oleh, tapi nek dikosor gak oleh. Ngumpulno salat kan oleh, tapi dengan berbagai alasan. Paham ya? Jadi nek sampean misale selamat kok nikah, mbok jamak dan mbok salate mbok dadi siji ya oleh. Paham ya? Nah, tapi aja digawe lah gampang kok wayah ngurir trio mbok gawe. Alah jamak ae wong jere Mas Nikro ora apa-apa. Artinya ora kok ngono kuwi, ya. Ora kok alah mbok kurir mbok jamak pisan ora. Mboten kados ngoten niku. Nggih, dadi kudu faqih fiddin. Kula jenengan sedaya kudu duweni ilmu, ya. Baik usul fikih kaya pokok-pokok tentang masalah salat, masalah furu'iyah dan lain sebagainya, kaya kurban, ibadah lain-lain niku kudu memahami. Niku nek kula jenengan sedaya duweni ilmu, salah satu Gusti Allah ndadekno kawulane dadi wong apik niku salah satune
yaitu dengan memahamkan tentang ilmu-ilmu agama. Oh, dadi nek sampean mulya ya nek duweni ilmu ya mulya. Nek ora duwe ilmu ya kotong. Ibaratnya nyuwun sewu. Botol niku nek gak enek isine sekali mbok krek ngene ya remuk. Sekali mbok krek ngene ya wis langsung rusak. Tapi nek botol enek isine ya angel. Jadi wong yang ngono sekali gampang kebujuk wong berarti nek enek isine kebujuk pisan. Kena. Mas Umam, ayo mel aku Mas. Ki aku duwe proyek gede Mas iki. Iki danane besar iki. Ya. Kaya ngono kuwi lah. Berarti kados ngoten niku. Ya. Jadi kudu faqih fit. Pun nggih. Jadi muga-muga kula jenengan sedaya ditakdir kalih Gusti Allah niki nggih termasuk sing dikarepno Gusti Allah dadi kawulane sing apik. Yaiku dengan cara napa memahamkan dengan ilmu agama. Carane apa ya? Ngaji. Wis kuwi carane ora enek cara liyane. Wong nyuwun sewu. Wong niku kok pengen pinter tapi tanpa belajar niku ya ora enek. Lho, enek balane slamet kuwi to ya. Wong dukuan iki jenenge ya. Ora sang ngaji pinter dhewe kuwi ya. Balane slamet kuwi jenenge. Lah nyuwun sewu Kanjeng Nabi mawon. Pengen oleh ilmu, oleh wahyu niku rekosane ora kaprah. Kanjeng Nabi lho nggih. Lah apa maneh awake dhewe. Ibaratnya kan ngoten, mukjizat niku kan ilmu. Bukan Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu pertama niku lah keringetik drodosan. Awake adem panas. Loh, artinya Kanjeng Nabi ya rekoso ketika awake oleh ilmu, ketika mengaji niku rekoso. Kok enek wong pengen duwe ilmu tanpa rekoso lah ya kebujuk. Gak enek ceritane. Kecuali bagian ya. Wis, sing nomor kalih sapa wonge sing diarepa kalih Gusti Allah dadi wong apik wa zahadahu lan paring zuhud sapa Allahu ing abet fid dunya ing dalem dunya. Tegese apa ai jala tegese dadekake sapa Allah qalbahu ing atine abet khalian ing atase sepi. Mimma saking barang kholat kang sepi minhu saking mayadahu apa tangane abet. Iki masalah zuhud. Zuhud terus bolak-balik tak terang ngeten nggih. Sing diarani wong zuhud niku ora kok wong sing ninggal dunya, ora kok wong sing gak duwe apa-apa. Abu Hasan As-Sadli ya niku adalah sebuah tiang sing gadai thariqah tapi yo sugih ora kaprah. Klambine yo rasukane yo apik. Yo Imam Ibnu Hambal yo padha wae. Imam Ibnu Hambal niku sugih-sugih wong. Tapi yo duweni thariqah. Yo diarani ahli zuhud. Imam Ghazali sami mawon. Dadi ngeten lho guys, sing diarani zuhud niku duwe-duwe akeh yo biasa, ora duwe dhuwit yo biasa. Nah, kira-kira sing wis zuhud ki Mas Umam. Ya, kira-kira. Ya, biasa. Orang duwe dhuwit ya ngopi, duwe dhuwit ya pangga ngopi. Wis biasa. Jadi ya antara kholian artinya sepi mimma khalaqtu min yadai awake dhewe mbuh nyekel mbuh ora. Lho, niku ya diarani zuhud. Makanya zuhud niku dibagi menjadi 3 nggih. Zuhude awake dhewe, zuhude wong awam, az-zuhudul awal wa huwa tarkul haram. Sing diarani zuhude wong awam kados awake dhewe ngeten iki ninggal barang haram niku wis termasuk zuhud. Paham nggih? Jadi ora kok melulu zuhud iki kudu melakukan perjalanan jauh ninggalno anak bojo, anak lain sebagainya, sawah ditinggal mboten. Zuhude wong awam yaiku sing pertama kula jenengan sedaya tarkul haram, ninggalno barang haram, golek dhuwit sing halal, golek dhuwit sing bener. Kuwi wis termasuk kula jenengan sedaya kategori wong sing zuhud. Niki dawuh sinten? Imam Ibnu Hambal. Lho, nek jenengan takok dawuh sapa Mas wi? Dawuh Mas niku dhewe tapi mboten, dawuh Imam Ibnu Hambal. Sing nomor kalih termasuk sing diarani wong zuhud, tingkatan yang kedua adalah tingkatan tarkul fudul minad dunya wa huwa zuhdul khawais. Termasuk zuhud-zuhude wong alim utawa wong sing apik saleh
yaiku menghindari apapun sing gak menjadi kebutuhan awake dhewe. Artinya ngeten loh. Misalnya kok awake dhewe oleh duit halal niku papat. Lah sing telu iki dikekno wong, sing siji kanggo awake dhewe. Mengambil kebutuhannya sing sak cukupe. Iki zuhud sing tingkatan kedua. Ya, gampangannya pokoknya misalnya kok awake dhewe mergawe oleh duit 100.000, ya toh? Ya. Seperti 3 per pokoknya piro ya, pokoknya nek ya 3/4 kuwi kanggo wong liya, sing 1/4 kanggo awake dhewe. Mengambil barang sing halal niku sing akeh lebih banyak diberikan kepada orang lain, sing saidike niku lagi dikekno awake dhewe. Niku zuhdul khawais. Ya, jadi kados ngoten. Ibaratnya nek misalnya duit 100.000 misalnya lo ya, sing 75.000 dikanggono wong liya, dikanggono dan lain sebagainya, sing 20.000 kanggo kebutuhane awake dhewe. Nah, kok angel tenan zuhud lah. Sampean kan awake dhewe sak zuhud sing pertama to ya. Jadi yo nek yo ninggal barang haram wis ngono ae, gak usah angel-angel. Sing terakhir napa? Matarku yazghuluhu anillahi subhanahu wa ta'ala wa huwa zuhdul arifin. Termasuk zuhud sing nomor 3 yaitu meninggalkan apapun yang memalingkan dirinya kepada Allah. Niku wis zuhud sing tingkatan paling tinggi. Wis awake dhewe gak usah kelase iki ya. Ora usah dawa-dawa mbah, sing penting roh. Ya, sing penting roh macem-maceme zuhud. Wis, jadi kula jenengan sedaya kok iso golek barang halal, golek maisah secara halal, kula jenengan sedaya dikarepno dadi wong apik kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Wis muga-muga nggih siji awake dhewe kok gelem golek ilmu. Sing nomor kalih awake dhewe gelem zuhud fid dunya. Zuhude awake dhewe ya niki mang zuhud sing awal ninggal barang haram. Artinya nek golek maisah, golek duit ya sing halal, kuwi termasuk zuhud. Insyaallah dianggap kali Gusti Allah dikarepno dadi wong sing apik. Sing nomor 3 napa? Wa basarahu lan meruhake sapa Allah hu ing abet bi uyubi nafsihi kelawan pira-pira cacate awake abet. Sing nomor 3 awake dhewe niki sering mengoreksi. Awake dhewe niki sering delok celane cacate awake dhewe. Kenapa ya kok guyu? Makanya nyuwun saya nek khutbah niku mestine kudu enek ngemotaken awak kula piyambak. Oh, mugi-mugi lumeber. Lho ngono lho nggih, gak kok moro-moro khutbah ngoten boten. Makanya ketika kula khutbah niku wis siji wis gak ngarah ninggal ngemotaken awak kula piyambak. Sing nomor kalih aja nek dawuhe guru singen lho nggih, pas kula teng Malang niku pas wayah sowan belajar niku aja sampai nek wayah khutbah ninggal wal asri. Jadi ayatnya yo sing tak waca kait biyen sampai saiki yo wal asri terus ayat sing terakhir niku lho nggih. Wis nggih, dadi wabas sarahu bi uyubi nafsi. Yo awake dhewe ngoreksi apa celane awake dhewe. Wis sing paling angel yo iki yo. Sing paling angel yo ngoreksi iki sing paling angel. Wis tak terus. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga kula jenengan sedaya termasuk wong sing dikarepno dadi apik kali Gusti Allah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu saniyatu wa arbaun utawi pengucap kang kaping 42. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam den critake utawa saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qol. Anahu setune Kanjeng Rasul kala iku dawuh sapa Rasul hubbiba den senengi ilayya maring ingsun min dunyakum saking dunya ira kabeh. Ai mahbubatikum tegese pira-pira senenge sira kabeh mimma saking barang bainas samai ongkang ing dalem antarane langit wal ardi lan ing bumi. Makalah sing nomor 41 pira 42 dipun dawuhaken kalih Kanjeng Nabi bahwa termasuk sing garakno senenge dunya, sing iso ngarem-ngaremno nang donya, salasun iku 3 perkara dawuh Kanjeng Nabi lho nggih niki. Sing nomor 1 apa? Atibu suwiji wangen-wangen. Wan nisa'u lan wong wadon. Waju ilat lan den dadekake qurratu
apa antenge qurrata aini apa antenge mripat ingsun fis sholati ing dalem salat. Ngeten. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad bilih sing menjadikan awake dhewe iki seneng no alam donya niku dawuh Kanjeng Nabi siji seneng nganggo wangen ya minyakan adus ngono lho karepe ya wangen-wangen ki ya macake sing ganteng dagangan kok macake kok nompros kabeh ngono kuwi kaya Trioyo ya dandane yo dagangan kok ya wangi untuk nggo minyak apa to ya sesuk tak itu kok omah minyak apa ya ya nek wayang ngurir ya minyak-minyakan ngono wong iso petukane wong wedok-wedok kok iso ora kok tambah blongsongan kaya ninja tenan deh. Oh, sapa kaya aduh lho. Ya masak sing ganteng ngono lho, ya. Lho gitu. Niku termasuk sing iso den senengi wonten ing alam donya. Ngono lho ya. Ya, wangi yo, maca wangi, salat yo nganggo minyak. Ora kur wayah pe ketemu antok nganggo minyak. Ngoten nggih. Dadi Kanjeng Nabi niku seneng wangen-wangen. Makanya sampean yo nek iso nganggo minyak wangi. Terserah minyak wangine model opo ae yo, terserah ora apa-apa. Apa nggo alkohol gak oleh, Mas. Alkohol dalam niku ya ora kok akeh mboten, ya. Pabrik yo ngerti lah nggih. Wis, sing nomor kalih wan nisa ulan wong wadon. Lho iki tenan. Ayem-ayeme wong itu ya ayem-ayem donya termasuk wong wadon. Berarti nek urung duwe wong wadon urung ngenyek neh masuk paham ya. Halo. Oke. Sing nomor 3 napa dawuhipun Kanjeng Nabi wajuilat qurrata aini fis shalat. Awake dhewe niki ayem ketika nglakoni salat, mripate awake dhewe. Artine mripat iki ora kok mripat secara zahiriyah mboten. Mripate batiniah lho nggih. Mripat ati maksude wajuilat qurrata aini fis shalat. Awake dhewe anteng nek bareng nglakoni salat niku kaya tenang. Nah, ngoten nggih. Wa dzil khisali utawi iki pira-pira perkara alladzi kang waqa'at tumiba apa alladzi apa hadhil khisal di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laisat iku ora ana apa hadhil khisal minad dunya iku saking dunya fi syai'in ing dalem suwiji-wiji. Di ana kulama krana sedulune barang. Kana kang ana apa malillahi iku krana Allah taala. Laisat iku ora ana apa kulima minad dunya iku saking dunya. Jadi sing dimaksud niki wau kabeh niki ya antarane wong lanang apa wangen-wangenan, wong apa iki wong wadon, qurratul ayun niki mang niki semuanya karena Gusti Allah. Kalladzi kaya barang labuda kang mesti minggu saking minal kuwati nyatane saking kekuatan. Wal maskani lan omah, wal malbasi lan pakaian. Kama kaya barang kala kang ngendika apa mak Syekhul Khalil sapa Syekh Khalil Ar-Rasyad fi majalisil ra'iqah. Artinya ngeten nggih para kula jenengan sedaya kaya kimang wangen-wangenan wong wedok qurrata ayun niki semuanya adalah dunia. Ya bentuke dunya. Niku nek tanpa diniati lillah. Gitu. Nah kene kan diterangno li anna kullama kana lillahi ta'ala laisat minad dunya. Apa wae nek diniati, apa wae nek krana Gusti Allah laisat minad dunya. Kuwi ora dianggap dunya. Contone kaya apa mangan. Contone kaya apa nganggo pakaian. Niki gak kok babakan dunia tok mboten. Ya. Kula jenengan sedaya makanya bener ngajine Gus Bah niku wis to. Wong niku wis menggugurkan kewajiban nganggo klambi tok iki lho wis dianggap menggugurkan kewajiban. Gitu. Nutupi aurat niku wis luar biasa. Tuh. Jadi keluargane jenengan, anak turune jenengan tuturi. Nek metu-metu omah ya udung-udungan, nek gak ngono ya rok-rokan sak ngisore dengkul. Nah, nek nang jero omah ya sakar ya. Terserah. Tapi nek metu minimal ya nganggo
gedung dan lain sebagainya lu. Kados ngoten niku lho termasuk ciri Gus Bayak wis luar biasa, nggih wis menjalankan perintah Gusti Allah sing luar biasa. Karena napa perintah utama adalah nganggo nutupi aurat. Bener niku tangan ngaji. Oh iya cocok niki. Bener. Wis, wa kana lan ono mau iku sertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu sapa sahabate Kanjeng Nabi radhiyallahu anhum. Julusan hale pinarak. Jadi ketika Kanjeng Nabi niku pinarak sanjang niki wau ya dunia niki sing ngarem-ngaremno dunia niki enek telu nok kono enek para sahabat. Akhirnya faqala mongko matur Abu Bakrin sapa Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sodak taleres panjenengan di Nabi ya Rasulullah ya Rasulullah. Nggih, bener di Nabi jenengan leres sing ngarem-ngaremno nang donya nggih tiga niku. Wa hubbiba lan den remeni ilaya maring ingsun minat dunya saking dunya. Ai mimma kana tegese saking barang. Ai mimma tegese saking barang kana kang ana baina samawati ing iku ing dalem antarane langit wal ardi lan bumi salasun apa telu. Dawuhe Sayyidina Abu Bakar, nek munggo kula Kanjeng Nabi sing iso ngerem-ngeremno nok donya niku ya tiga neh. Apa nomor ji an-nadru ila wajhi Rasulillah. An-nadru suwiji ningali ila wajhi Rasulillah maring praupane utawa wajahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa infakulan infakake arto. Wa infakul malilan infakake arto ingsun ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa antakunaan lan yen to ana ibnati sapa anak wadon kula tahta Rasulillah iku ing dalem ngisore Rasulullah. Artine tahta Rasulillah niki aku iki Kanjeng Nabi seneng nang donya niku siji iso nyawang jenengan. Sing nomor kalih bondoku iso tak infakno teng jenengan. Sing nomor 3 putriku iso dinikah kali Kanjeng Nabi. Artine takunu ibnati tahta Rasuli nok ngisore Kanjeng Nabi berarti apa dini nikah. Sapa sing dinikah? Putrane Sayyidina Abu Bakar sapa? Karo. Sapa yo? Aisyah. Sayyidah Aisyah. Ya, Sayyidah Aisyah Kanjeng Nabi nang nyeluk Aisyah yo luar biasa. Mahlan ya Humaira. Ya toh. Kali kan nyeluk mamae piye, Kak? Humaira. Ora ta ya wong saiki kadang grenek bojone wedok ning basa nu tambah. Lah napa kok basa bereng. Tambah ngono. Lah aku ya krungu dhewe nek songapan mare. Ya, songapane ana wong cerita aku. Lah iya to, Mas. Lah iya to, Mas. Pane iki lho, ape gak enek iki lho. Kondo nek apa jenenge? Aku tak bahasane ngono ki lho, perkara bar ngaji mbek sampean aku njajal basa. Ya. Tak bahasane ngono jere pane. Lah, napa to kok basa pireng ngono. Nah. Pane tambah ora sing ngeneni kok ora oleh basa. Nah, dilatih lho nggih basa, santhik-santhik dikongkon basa. Wong itu nggih aja. Nah, aja kur duwe tok sing dijaluk basa kon basa. Nggih, niki termasuk khulafaur rasyidin sing pertama nggih punika Sayyidina Abu Bakar. Pinten tahun Abu Bakar menjadi khalifah? Rong tahun. Jaman biyen SKI 6 piye to yo? Kok ora nyandak blas tak takoki. Lali yo SKI yo. SKJ deh iso nek koso. SKJ kayak senam to Kak Wi. Nek Sayyidina Abu Bakar niku mimpin menjadi khulafaur rasyidin, menjadi khalifah niku kur 2 tahun. Nah, tapi Sayyidina Abu Bakar niki kuwatah sekali cara kaya Gus Dur. 2 tahun dah tapi akeh. Termasuk yang pertama adalah kodifikasi Al-Quran, mengumpulkan para hufat sing hafal Quran itu dikumpulno. Sing mengi jaman biyen kalih Kanjeng Nabi ditulis nok pelepah kurma, ditulis nok watu, ditulis nok tulang. Zamane Sayyidina Abu Bakar niku dikodifikasi. Jadi bukukan. Tapi saya urung sempurna, wong sing nyempurnakno khalifah selanjutnya. Termasuk Sayyidina Abu Bakar niki adalah transisi antara pimpinane Kanjeng Nabi ke Khulafaur Rasyidin kan yo angel. Niku termasuk Sayyidina Abu Bakar niku
memerangi apa jenenge nabi palsu. Sapa gak jenenge Musailamah bin Al-Kadzdzab niku. Yo kok roh yo. Ya pokoknya tak ngene iki kok cerita nggih. Dadi sampean nek pas wayah anake kok posisi pelajarane SKI yo ben iso. Ngono lho karo kula iki. Ora kok ditakoki anake, "Pak, kalimat taroji piye?" Ya kok bingung. Apa ya kalimat taroji? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok yang ditakoki pakane, "Pak, kalimat hamdalah piye gak iso?" "Pak, kalimat tasbih piye gak iso?" Kacau. Ya jere kok ngaji. Ditakoki ketakoki kalimat taroji kok ora ngerti ki piye. Ya, taroji niku kembali. Artinya ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis Abu Bakar kados ngoten niku wau. Termasuk Abu Bakar ini adalah sahabatnya Kanjeng Nabi yang mempunyai wibawa yang sangat luar biasa. Ya, niku Sayyidina Abu Bakar termasuk apa merangi umat sing gak gelem bayar zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sing ngarem-ngarem kan apa Sayyidina Abu Bakar niku siji ningali praupane utawa ningali wajahe Kanjeng Nabi, iso infak bondone kangge Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 seneng nek yogane dipek mantu, kok dipek mantu, dipek bojo digarwa kalih Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika, iki kan demang ceritane kan Kanjeng Nabi ngendika terus nok pinggir-pinggire enek para sahabat. Akhirnya sing kedua, sing ketiga sinten? Faqala mongko ngendika sapa sahabat Umar radhiyallahu anhu. Sodak kata leres panjenengan he Abu Bakrin, he Abu Bakar, bener tak bener sampean. Nah, tapi beda malih Sayyidina Umar. Wa hubbiba lan den remeni ilaya maring ingsun minat dunya saking dunya salasun apa telu. Nek kula mboten, nek kula ngeten. Kula niku nek sing seneng kula no alam donya, sing garakno seneng kula no alam donya, nomor setunggal al-amru bil ma'ruf. Suwiji yaiku perintah kelawan bagus, wan naha lan kapindhone nyegah anil mungkari saking perkara mungkar. Wa saubulan kaping telune jari al khalqa kang rusak. Artine Sayyidina Umar niku selalu seneng nggunakno klambi. Saubun niku artine klambi, tapi nek kene kok ditulis jari ya padha nggih penutup. Saubun niku nek cara artine teng kamus niku pakaian. Jadi Sayyidina Umar niku senenge no alam dunya niku 3 perkara. Siji seneng menegakkan amar ma'ruf, sing nomor kalih nahi mungkar, nyegah saking perkara sing mungkar. Sing nomor 3 Sayyidina Umar niku selalu seneng gunakno klambi rasukan sing amoh. Ya. Mamane kali kan ya ngono, Kak. Bajune pirang lemari wisan. Oh akeh ya mestine. Wong wedok. Bi fathataini kelawan fathah kha lan mim. Ayil bali tegese kang amoh. Ya, klambi sing wis rusak. Makane piye bisa irane Dondomono Jumatono kanggo sebo mengko sore. Artine niku kok ora kok klambine sing bolong mboten. Artine salat sing bolong niku ndang didondomi, ndang padha ditambali sadurunge sebo mengko sore. Sadurunge kula jenengan sedaya niki wis ketekan pati. Lho, artine ngono jane sairane. Saiki ora iso ora roh artine apa kuwi. Ya. Kok dinyanyi otok tanpa dingelmoni, tanpa disarai, artinya tanpa di piye penjelasannya ora roh. Ruwiya dan critakake anahu apa setune kelakuan kana iku ana fi hubbatihi ing dalem jubahe Umar arba'a asyara ing 14 rikatan apane tambalan. Jadi jubahe den riwayataken bahwa Sayyidina Umar niku jubahe tambalane nek pira 14. Lah saiki tak terangno sekedhik cerita saiki masalah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar niku mlebu Islam perkara krungu wacanan Al-Qur'an. Sing maca sapa ya dulure dhewe. Pas ape beleh Kanjeng Nabi, delalah nek omahe wis krungu dulure maca Qur'an.
Kenapa jadi apa Umar niku julukannya apa? Al Al Faruq. Artinya apa Al Faruq? Heh? Perubahan besar. Ya, makanya dulu sampean dibuat tulisi Umar Al Faruq ngono ya, ben setan jadi ben padha wedi no. Al Faruq niku artinya farqun, pembeda. Ya. Pembeda antara halal yo halal, haram yo haram, ora kok dadi siji. Tuh. Artinya ya bener sing disenengi Umar Sayyidina Umar itu al amru wan nahi, ngejak sing apik ya nyegah sing elek. Lah Sayyidina Umar niku menjabat Khulafaur Rasyidin niku selama 10 tahun. Beliau niku adalah salah satu jasanya pelebaran wilayah, ya, membentuk departemen-departemen, ya, pajak, kon bayar pajak dan lain sebagainya niku pada zamannya Sayyidina Umar. Lah Sayyidina Umar niku meninggali wayah apa? Wayah salat di tujes di sunduk kali sinten? Abu Lu'lu'ah. Ya. Jadi Abu Lu'lu'ah niku adalah sing mateni Sayyidina Umar. Ngerti toh nggih saiki ceritane sejarah. Jadi kados ngoten niku. Abu Bakar pirang tahun, Mang? Abu Bakar 2 tahun, Sayyidina Umar 10 tahun. Kenapa diarani Al Faruq menjadi pembeda ya? Wes. Jadi masa-masa gencar-gencare agama Islam ini pada masa Sayyidina Umar niki wis mulai kuwatah. Wes waqala mongko ngendika Utsman radhiyallahu an sapa Sayyidina Utsman radhiyallahu an. Sodak ta leres panjenengan ya Umar hi Umar. Nggih, leres. Sayyidina Umar jenengan leres. Sing iso sing disenengi nang donya niku ya siji merintah sing ma'ruf, nyegah sing mungkar, nganggo klambi sing elek. Niki nek miturut Sayyidina Umar. Nek Sayyidina Umar piye? Apa sing garakno senenge donya? Sayyidina Umar iki. Pakola endi? Wa hubibalan remen ilaya maring ingsun minat dunya saking dunya salasun apa telu. Sing nomor 1 senengane Sayyidina Utsman yaiku isbaul jian. Yaiku suwiji aweh wareg aljian maring wong-wong kang luwe. Wa kiswatul uryan lan aweh pakaian uryana ing wong-wong kang wudo. Wa tilawatul Quran lan maca Al-Qur'an. Makanya bener zaman singen niku Sayyidina Umar mantune Kanjeng Nabi niku kan Sayyidina Utsman kali Sayyidina Ali. Utsman ini adalah mantune Kanjeng Nabi sing paling sugih. Sayyidina Ali mantune Kanjeng Nabi sing paling ora duwe. Kira-kira nek wong saiki duwe mantu sugih mbek wong duwe sing dienakno sing sugih. Lah gak, iki Kanjeng Nabi mboten, kedua-duanya dimuliakan. Sayyidina Utsman ceritane niku singen wonten setunggaling sumur. Niku nggeke wong kafir. Lah sumur niku nek njupuk banyu kudu bayar. Loh. Akhirnya kali Sayyidina Utsman sumur iki mang dituku. Ning kali wong kafir iki ora gelem. Ya wis ngene ae, nek ora gelem sedina sumurem, sedina aku, sedina sumurem, sedina aku. Nah, ya wis deal nek ngono Sayyidina Utsman ngedili nuku sumur. Sedina kanggo Sayyidina Utsman, sedina kanggo wong sing kafir. Delalah wis bar dituku nek wayah rame pas wayahe Sayyidina Utsman perkorone sumure gratis. Nek pas wayahe wong kafir ki mang sumure ora enek sing mara perkorone bayar. Akhire kali wong kafir ki mang ya wis Sayyidina Utsman tuku kabeh. Lho ki ya padha mek wong sing nyewa-nyewa tanah kan ya modele kan ya padha mek iki. Ya to. Pinter iki tak ngene sik ya. Kan yo pintere kono padha kali Sayyidina Utsman niku strategine kados ngoten niku. Wis nek ngono sedina nggekku, sedina nggekem. Lho, Sayyidina Utsman wis luar biasa politike yo nek. Ya. Nah, terus kados ngoten niku. Jadi sugih-sugih mantune Kanjeng Nabi niku Sayyidina Utsman ya. Tapi bondone ya dienggo sing apik. Sayyidina Utsman niku seneng nekai mangan wong sing luwe. Makanya nek bengi karek ngenteni info, jak mangan ndi Kak ngono kak ya. Miturut apa senengane Sayyidina Utsman.
ngkai klambi wong sing bedah-bedah klambine. Lah tapi kok tilawatul Qur'ane kok ora mbok ngane sing mbok jak kok mangane tok sing mbok nggo. Lah iki ya kleru, kudune ya kabeh, ngkai mangan, ya ngkai klambi, ya ngkai tilawah apa maca Qur'an. Wis. Iya Kak? Iya, iki wis rono kali kan. Nek Sayyidina Umar mang julukane Al Faruq, nek julukane Sayyidina Utsman Dzul Nurain, yaitu yang mempunyai dua cahaya. Kenapa kok ngono? Sayyidina Utsman niku nikah kalih Ruqayyah sing pertama. Ruqayyah niku sinten? Putrane Kanjeng Nabi. Setelah Ruqayyah meninggal, Sayyidina Utsman niku nikah malih kalih Ummi Kulsum. Dong ya. Jadi kenapa kok diarani Nurain, yang mempunyai dua cahaya? Yuk krono sing dinikahi anake putrine Kanjeng Nabi, dua putrine Kanjeng Nabi, dua cahaya. Ngono lho nggih karepe. Dadi ben paham nek Abu Bakar julukane As Siddiq, nek Umar julukane Al Faruq, nek Utsman Nurain. Nur aininya artinya dua cahaya. Nurain. Sayyidina Utsman ini menjabat sebagai khalifah niku kok 12 tahun paling suwe nggih. Sayyidina Utsman 12 tahun. Nah, termasuk niki mulai pembukuan Al-Qur'an niki Sayyidina Utsman. Ya. Makanya standar pelafalan Al-Qur'an enek titik, enek harokat dan lain sebagainya ini mulai Sayyidina Utsman. Makanya saiki sing akeh mushaf Utsmani. Lha kuwi sejarah kados ngoten niku. Nah, pun nggih. Niki sejarah tentang Quran. Makanya nokene wa tilawatul Quran. Sayyidina Utsman niku seneng deres Quran. Sampai akhirnya pada saat sampai saiki iso dirasakno jenenge mushaf Utsmani lho kados ngoten niku. Ruwiyah den critakake anahu apa sedune sahabat Utsman khatamul Qur'ana iku ngatamake sapa Sayyidina Utsman Al-Qur'ana ing Quran fi rakaataini ing dalem sak jerone 2 rakaat fil laili ing dalem wengi. Lho iki lho. Enten setunggalipun riwayat bilih Sayyidina Utsman niku ngatamo Quran 2 rakaat pada malam hari. Saya mampu awake dhewe. Wong sapi wis main suwen randang barbar kok ya. Hal ataka ora barbar suwi merah kaprah. Apa mana iki kaya Sayyidina Utsman 2 rakaat. Faqala mongko dawuh. Mongko ngendika sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Karamallahu wajah. Lho iki nek Sayyidina Ali jenenge apa julukane? Karamallahu wajah. Sayyidina Ali niki menjabat ora suwe, kur 5 tahun. Karena napa? Karena wis perpecahan antara Bani Umayyah, ya. Umayyah men apa? Sinten niku Abu Sufyan dan lain sebagainya niku lho nggih. Nah, niku wis pecah. Jadi apa struktur keislaman niku pecah. Akhirnya Bani Umayyah dan lain sebagainya, Abbasiyah, Umayyah niku kan sak mantune khalifah iki. Jadi ya padha pengikute Sayyidina Ali tambah saithik Umayyah sing ya ngoten niku. Jadi mulai jaman biyen pun enten kados-kados ngeten iki. Sodakta leres panjenengan ya Utsman Sayyidina Utsman. Wa hubbiba lan den temeni ilaya maring ingsun mina dunya saking dunya salasun apa telu. Sing nomor 1 napa al khidmatu suwiji ngladeni lidhaifi maring tamu. Wa saumu lan kaping 2 poso fi shaifi ing dalem wektu ketiga. Ai fi waqti siddatil harri tegese ing dalem waktu kang banget hari panase. Wa dzarbu lan mukul lil a'da'i maring pira-pira musuh bis shaifi kelawan pedang. Perang ya. Senengane Sayyidina Umar yaiku khidmah nglayani tamu. Oh ya, Sayyidina Ali nglayani tamu, seneng poso, seneng perang. Niku Sayyidina Ali. Nah, dadi ngoten niku nggih, wis samene iki saya wakeh terusane benjing malih diterusaken iki bahas tentang apa Khulafaur Rasyidin. Pokoknya jenengan wis paham Abu Bakar 2 tahun, Sayyidina Umar 10 tahun, Sayyidina Utsman 12 tahun, Sayyidina Ali 5 tahun. Julukane ya ora kabeh Abu Bakar Umar bin Utsman Dzul Nurain, nek Ali karamallahu wajh. Mun nggih ngoten mawon ingkang saged kula aturaken mugi-mugi manfaat, mugi-mugi barokah.
Mugi-mugi ndadosaken sababiyah kita sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, putra-putri wayah kita sedaya dipun takdir min ahlil ilmi, ahlil Quran, ahli birrul walidain, taatillah, taatir Rasul. Matur mawon Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Firli wali walidayya amin. Kata nika saged kulaturaken bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.